buat umpane iki di cilik-cilik. Jadi apa gemuk ini ya. Ini nek target buat cilik-cilik luwih cepet ya. Dihancur ke ini loh, tapi yo resiko. Halo sapi kabare, ketemu meneh karo aku Akman Merapi fishing mancing meneh sore iki. Halo Bre, halo. Pelabuhan Sepit Tarjun Kalimantan Selatan. Aku arep narget iwak cilik-cilik nganggo juran tegek. Dadi umpane engko rencana, ora rencana sih, memang umpane arep nggo udang kupas. Dadi simak keseruane ya dap. Entuk iwak apa wae, pokoknya mek neng pinggir-pinggiran ae, dadi nyante mancinge, cocok. Ini iki TGE 630. Kita naik PE iki dadi dhuwure nggo PE tapi ngisorane nggo senar biasa. Aman nek ngene iki dadi nek sanggo tetep narik ae nggo sing tetep sing ngarep dadi aman. Nek ngisor nggo PE wae wedi ya to. Tapi nek ngisorane nggo senar biasa kan ora patek ketok. Aman. Wae ora wedi. Panjang 630. Jadi orang ku panjang pun rapopo. Lokasinya yo mek pinggiran ae to. Pinggiran ning kono kuwi. Dawa iki 630. Umpane anu dap. Umpane udang. Udang kok tak kupasi. Udange akeh. Engko wong nek turah gampang. Niate karo anu kok. Karo apa kuwi? Engko niate karo digoreng. Nah nek turah udange digoreng. Nah ngene iki. Umpane cilik ngene. Nah wis. Langsung tinjalke. Aduh. Nah, nek nggo tegek ngene iki, pokoke nek didemok ngene iki najan tegek dawa tetep krasa kok dap nek dipangan kaya neng tangan rasane dedet. Nah, iki dipangan iki dap. Dipangan. Nah, iki setrek pisanan. Nah, iwak enak iki lumayan, lumayan. Komponen laris, jos. Is. Hei, kunci pu. Ah, kena. Ayat. Langsung pasang umpane meneh, siap diterjunkan. Ah, ya no pergerakan ini dap. No pergerakan ini. Weh, iki iwak anu. Iwak helikopter iki ra layak dipangan. Tapi ya piye meneh, wis pecet munggah ya diculke meneh.
jenengan wis. Ini buat najan gue tekek ini ki, mak tek-tek. Meskipun orang gue pelampung tapi kerasa neng juran tek. Oh lo, entok lo. Yang mau, ini dengarani wak helikopter ini kira enak ini lo, wak ini. Wis lanjut kok gue entuk iwak-iwak liyane. Air apa enak ya. Wis lagi mancing dadi golek-golek sik pinggiran sik. Sik santai nyantai. Indilalah yo pas pasang dadi yo. Ngene iki nyantai. Lagi, aduh, lo tak lumayan. Iwak se, kedua se iso dipangan nih. Wis entuk papat tapi se loro ra iso dipangan iwak helikopter. Ah, lumayan. Tapi kira tok cilik ya memang targetnya sak meneh kita. Ora ono se gede. Ya. Lanjut. Ra iso gede iwak iki. Paling pol telung nyari. Buat ini umpannya ini di kayak cilik-cilik ini tap tadi di apa di remuk ini ya ini target iwak cilik-cilik luwih cepet entuk ya, nah, dihancur ke ini loh tapi yo resikone anu gampang entek tapi gampang entuk nek nah, misalnya ono iwak ini dihancur ke ini baru dilempar ini. Nah ini iki dipegang nih krasa mak tek-tek ngono biasane. Biasane ngene iki lho tek-tek tek-tek ngono. Pas rame iwak cepet nek model di ngono. Pas iwak cilik-cilik yang nglumpuk ngono. Entuke cepet. Entuklah kita. Yan. Tambah meneh ta. Ayan. Tambahi gerek cilik. Tambahi. Pani gerek cilik tambahi ben marem iwak ele mangan. Oke. Okay. Lempar meneh. Sut, kene wes.
iki mau anu tak cek dap neng aplikasi aktivitas ikan lumayan. Jadi aku kadang neng anu iki tak cek neng aplikasi fishing point. Nah, fishing point terus tak golei aktivitas ikan. Nah, iki aktivitas ikan. Terus nek tak cek pasange saiki. Puncak saiki pas puncak pasange 1.7 meter. 1.7 meter ning aning aplikasi. Oke dap, waktu nih pulang kampung. Oke, sebelah untuk pengi wis arep maghrib dadi bayai Bali. Matur wis nonton, aja lali subscribe, like and comment. Lan komen kabeh wae sing dukung channel iki tak dongake panjang umur, sehat, lancar rezekine.